Ora sah. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mang Facebook. Iki YouTube ya. Mbak, selamat pagi. Selamat pagi. Wis sarapan porong? Belum, Mak. Jane aku cara mono aku dodol lontong pecel ning kene payu ora? Payu. Tapi akhir Jumat berkah wi ya, Mas ya. Ya laris papat-papat. Bongko. Ora 5 wis sak krenjangku go kabeh lek aku tak prei-ra dodol. Oke guys, dino iki golek kerupuk lho, golekno kerupuk titipan wong iki. Wis nyah pira harganya? Iki aku kok mek ayo oke bala. Wis iki aku tak kulakan gene kono lho golek dagangan. Golek telo angel Mbak. Kuwi telo abang kan, Mbak? Nggih. Telo abang. Golek telo putih. Bala aja lali ya nek golek kerupuk ning gone Nyonya Mariana. Lho, wonge anggere wonge tinuk-tinuk kaya ndok pitik ya pupuke murah kene-kene. Barang kalo. Sing tuku moh Mbak dilebokno kodhok. Mak aku boleh-boleh. Urung. Boleh-boleh berawet nama. Oh, alah ndokem. Ngene iki kerupuk iki nek dienggo ndek gawe rasa goreng ya. Sip. Ya dongak-dongak aku ndang tok mantu wae. Oke. Ya engko tak tuku sak bakul-bakule. Aduh. Lah ya, didongakno ya delok to. Kerupuke mantu napa padir calon? aku pengen duwe mantu elek sik lah nek iso meteng somben. Lah koko wong ayu-ayu regane larang aku ora wani sekikere. Nyonya Mariana. Kuwi nek sak bronjong iki dienggo wong ewah regane pira? Karek konake, Mak. Alah dobol sak bronjong niku pirang kilo kok malah kok. Engko tak nggon nonggon aku kok. Kerupuke ya rena-rena lah sing penting 6 bronjong ora cukup ya wae. Mantu karo dikeki krecek-krecek. Wis semangat iki. Lho, nyah aku mang rong bayar ya. Ah lah iya. Kaeneh nek guyu gak leren kae koko. Garing lambene. Nyah, Mam. Dagangane runtuk sing penting kerupuke sih. Aku pengen kerupuk piwir-piwir rambut ibu ya nyah bangeten kulo ngaceng-ngaceng lho. Cilik ae kulo kek kene kok sak keneke lah kalau. Mbak ya perhatian niku ya manuke ditalekno ta. Alah ya perhatian, Mak. Ya manuke coplok ra wis. Manuke wong mang coplok paling. Jan mlayu terusan. Mlayu. Wonge ya rentek mampu wedok-wedok piye ngono ketoke. Mana ngenyak Mak. Gayane nyah. Wis ya aku tak kulakan. Ya. Oke, terima kasih. Makasih, Mak. Kok aja gedang. Aku golek bakul semangka sing bathoke meleng-meleng ning ndi. Aku mang prei gakne merah jeng. Apa ora golek kerupuk? Lah ya golek. Biasane golek kerupuk wedi dhek apalane. Pecahan pira? Ndak mangan. Cangkem ku ya ini bukan mangan. Iman kok, Mak. Benyokan. Lek gak maksude icipan dan mbok tuku ayo entek kok mecane. Lah mang ciblok cangkem kuak kena awu. Mangan. Kowe ndak bongkar sik kok ngono kok. Aku tak kulakan sik ah. Kilo ku ape dipoto ae kilo muga ape dielokno madamis. Oga anu ya. Nyah, kene kono ya sepi pasare. Merah yo ren. Malah renek menungso blas. Obong kok paham ya. Lah nek nambeli piye? Ya wis aku tak mulai, Mbak. Mbak ejek anget yo lagi metu ngene. Wala batu mah resik-resik ning guritan. Iki aku kenang yo gak suwe gak tau gawe jajan aku lagi. Yo lagi iki yo, lah perang dina prei. Gak prei. Iya. Jajane nang omah. Yo. Nggih. Gak maknya, Bu. Banyak sing romantik sekali. Sing Guru gak iso nding. Piye? Nah, Guru gak iso nding gak? kali, Mas. alah, paling lagi dodol hari ini mah, jadi sibuk wonge. Aku wong Pasar Merah mah. Kono kowe biasane mati ning Bupri ya? Bupri pun tak doleki ndek enjing. Ketan campur sambel. Ini berarti ketan dicampur sambel. Jane ketan dicampur apa ya? Nah, enak. Ya ketan Kayak kelapa parutan. ya lawe tempe.
Aku mau Dek mek go saiki ya, Mbak. Lho cara iki turane kok Sing kanggone pesenan wong-wong. Lek ambar kowe mangan apa? Aku duwe sambel pelut jek ada. Kembang turi nggo sesuk mati apa ora ya? Alah Dek ngenane. Aku prei lek ape rewang lek. Lah kulaan yo penting lek nomor 1 yo. Yo kulaan yo golek dhuwit yo rewang. Wis, Mas. Mah gethuk gak seneng ah, Mas. Setengah-setengah, Mas. Kalau bakul jajan wis laris. Konia. Apa aku wis mateng kok. Mau sak kele Mbak Bukaji, kowe rasa rewel. Iki pasar iki anding terminal karo tumper ah. Ya. Aku ora tau ndelok konten memang. Alah ora ya ora apa-apa, Mbak. Sing konten tapi. Biasanya kan aku ndelok terus. Ora roh, Bong. Suwi gak tau ndelok aku. Kene golek tempe sing sesuk mati, sesuk mati Sing sampe. mateng. Sesuk aku. Bakal Mbak kasih di Mas bakal gak gampang sesuk ae aku gak nggo dhuwit kok. Ki dhuwite pira kok? Pira iki? 12. Mola saya ora tau 14 mbok kene iki. Aku ya pengen ngomong. Yang tak ambil. Iki pira dhuwit? Kurang 1000. Tuku tas cilik ning ndi wonge? Ning ndi wonge? Gua ada tambahan. Pilihna Mbak ora usah takok sik ndang pilihna. Aja sing ngono ki keret-keretan ndelok piye kuwi. Sing cilik ae gak ada dhuwit kok. Nek dodol. Iya. Sing warnane ki enek sing ijo. Kuwi Mbak sing enek rengget-rengget iki pabrike Ngawi lho Mas Sam. Lah, ijo. Lah. Oke, pira wonge ning ndi? Iki lho Bu, tang rene. Niki. 13, 15, 17. Saiki sing iki 10. Walah beda agama. Berarti sing lunyu larang yo. Iya lah. Lah sing kena dilungi lonan no. Ki celik pinten Bu? 13. Walah, ki dhuwit kanggone mah ya. Pas yo. Iya. Tambahku ada itu aduh. Glowing iki. 13 juta. Oke, wis mantuk. Ayo, Mbak. Mantuk. Mantuk, Bu. Weh bakul gethuk diirisi. Ayo mantuk. Kowe sarapan apanya? Sing penting warung jebrese dilapisi ya. Semangat. Oi. Ayo mantuk ya. Aku mah golek kerupuk tok. Mboten. Kowe ndek sore ora ngalor ning gone baju pai mantok ngono. Aku ah. Ya. Lha saiki tukane anaknya aja bawa foto tok. Aku gorek kita lho tas. Wis mulai. Lek kembang turi pira, Lek? Nyadek. Ada kan. Wis. Tas 13.000. Nyah, Lek. Tak nggone bayar parkir. Mbak pojokan nggih. Heeh. Tak karek Saidi lek ra nggo Saidi mek. Mbak lebokno kamar kene ya, Mbok.
Kerupuk muda, guys. Telong. Ito po. Oke. Oke. Ini tulisannya. Tulisan kerja sampai 400. Kerupuk ini dirgo piro? 200. Oke pemirsa, nek wong pesen kerupuk guys. Oke guys, tak cukupi semene kontene dina iki. Ya. Apa nek ngarani? Lho, kulaan. Mek kerupuk telung dobos misan kinang karo kacang karo. Wis oke cukup sekian ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya.